Halo oh, kanca kabeh alumni SMA Loro Bojonegoro alias SMA 2 Otawa semadabu. Piye kabar sehat-sehat kabeh toh? Yo, semono uga aku sehat-sehat. Donga dinuka ya kanca-kanca wis suwe ora ketemu. reuni-riuni lan liah- lii ya Mbok menawa akeh kanca-konca sing sering reuni konoogen Nah kanggo kanca-konca sing arang-arang ketemu ya bisa ketemu lewat kaya ini iki online be bisa cerita-cerita ngilingi zaman Seono uh, wayah kita kabeh iki ana ing SMA Negeri 2 Bojonegoro Ya awake iling to. Dise pas mlebu sekolah kene iki jenenge dudu SMA 2 Bojonegoro nanging SMPP. SMPP singkatan e apa? Iling Sekolah Menengah Pembangunan Persiapan. Nah, megone iki jenengnya apik, dadi wah beda karo SMA sing lum pra ya akeh kanca-konca sing kegilut tertarik kanggo mlebu SMA SMPP iki nanging sawisé kelas siji mungka kelas loro jenenenge diganti ya. ora SMPP mane tapi dadi SMA loro SMA2 kamungka SMA loro iki ya SMPP iku Asline yo lobe tuwa timbang SMA siji sing kono iku sing sadurunge mau jeneng SMA. Amarga ya uh, guru-gurune iki yo senior-senior timbang ya yo nek dibandingno yo gone asale mung siji yo no SMA kono. Terus guru-gurune akeh sing no SMPP kene. Ya wis iki cerita jaman samono wayah kurikulum jenenge ya diganti kabeh. Saiki cerita piye? Mula bukane kita kabeh iki iso mlebu SMPP. Ya mergo iki lagi mlebu SMPP, mlebu kelas 1 ya tak arani SMPP wae. Mengko nek ceritane wis dadi SMA loro, ya dadi ngomonge ya SMA 2. Nah, Aku dhewe iki dhisik mlebu SMPP kene, banjur mlebu ing kelas 14. 14 kuwi panggonane nanggone no tengah-tengah, nang no cedhak gerbang, lawong alompongan, uh, lompongane tengah dhewe ya. Sing kono ana no cedake utawa lore kelas 15. Dene ana no lawangan iki ya lorong, lomongan, lomongan kuwi Siseke dole ana 16. Nah. Ing kelas 14 kuwi aku duwe kanca-kanca sing jenenge ana uh, RBK Kinantansari, RBK Kinantansari. Kowe omahe nang ngone uh, Masur. Ana maneh sing jenenge Cipta Wibowo. Kuwi saka Gedung Adem Nekasuke Waras, ini. terus sekolah nanggone SMA 2 Bojonegoro. Rudi Purnomo kuwi ronggolawe. Saiki wis dadi taman. Taman eh uh, lokomotif. Nggih wis almarhum Imam Prasojo omahe Jalan Panglima Sudirman. Terus Agus Imam Suyanto, omahe Jalan Bangun Teki. Muhammad Saleh iki almarhum nak no Muhammad Yusuf Omahe oh Wedi. Ya. Terus Muhammad Ali Ciptoroso Omahe oh Kali Tidu. Ali Masudi. Padangan yen gak kleru. Terus ana maneh ah, konco -konco kui, ah, Ali ah. eh kanca-kanca kuwi eh Aleso ya, Ha. Eh ikae Aleso Dikin iki saka Cici ya Sri Wulan Budirahayu. Cici terus Vivi, Vivi Deas Larasati. Cici umaine nang tampren, nang Vivi kuwi saiki dadi eh uh, guru nang ngene agung. Ana maneh Samiran, Samiran iki sing dhuwur. Terus ana maneh Retno. Ratna. Kuwe omahe nang no Jalan Dokter Cipto. Bojonegoro. Ana oh, no maneh Bancan, ha nah, Bancan. Terus Aryawan Jayakirana, nah. Terus enak Mas Dadang. Nah, iki omahe Banjarjo kabeh iki. Terus eh uh, siapa maneh ya? Ah kae pokoke kancane awake dhewe dhisik kae. Ya ya. Iku iku uh, Gatot, Gatot. Ya Gatot, gadot Kribo. Ya jalan Untung Suropati. Ya. Kabeh kuwi kanca-kanca SMPP kelas 1-4, Ya siji papat. Nah, iki sing tak kuwi sing kelewatan ya Ah tolong gue kocok, -kocok nulis ya. Nang isor kene komentar ditambahi dikoreksi. Sopo sing kelas siji papat zaman semana. Nah, wali kelas e awake dhewe kuwi asmane Bapak Muhammad Musin. Lagi, wae kapundhut nek nane Bapak Muhammad Musin ini, iki uh, guru agama. Guru agamane Guru-guru lainnya, Bu Ekonomi, Bu Ekonomi koperasi itu, bu, bu Tati. Nah, terus ene, Bu Munata, Guru Biologi. Nah, apa maknanya, Guru Olahraga, Pak Yutomo Aris. Guru Elektro, Pak Muhammad Rum. Terus, Guru Bahasa Indonesia, ayo, siapa-siapa yang Nah, terus ah uh, guru guru matematika. Ayo sapa? Bu Waji? Bu Waji. Dudu kita ana dudu Bu Waji. Tawe ana guru sing anu liyane. Eh maneh guru PMP. Guru PMP sapa? Pak Nugroho. Nugro. Ya, ketane Pak Nugroho. Nek kakleru ya. saya guru nakah loro memang Pancan Pak Nugroho. Nah, guru BP Pak Henry Sarwedi. Ya iki wis kapundhut. apa maneh pelajaran SMPP kelas 1 dhisik, se, ya eling. So, Saka critane zaman SMPP iku ana sing berkesan ya, si, yaitu awake dhewe uh, rekreasi. Rekreasi nang no gone Parangtritis, Jogja. Nang no kebun binatang gembira loko nah aku di kancani karo guru BP di si sini mana ya ya iku Bunik warro nah iku terus melok nggone rekreasi iku ora mung bocah-bocah saka kelas 14 tok nanging go saka kelas 15 kelas 16 Elna saya milguru kabeh kanca konco, -konco kuwi iso rame-rame bebarengan nang kono. Lah, iki sing berkesan maneh nanggone kelas 14 kuwi jendelo-jendelone iki saka koco nanging amarga kuwi kelashe kelas lawas Mula, uh, di diresiki, dikerok, dikerok cete ing kaca kuwi ben ketok ben padang, ben padhang. Nah, terus sawise padhang kuwi, nek no jendelo kaca kuwi dicet pemandangan, digambari pemandangan, dilukis pemandangan. Jadi berarti minggu-minggu di awan, di awan-awan di minggu, <laughs> awan-awan di minggu, bocah-bocah, teko nonggone kelas kuin, terus banjur resik resek kelas, terus banjur ngecet. Nah oke. Okay. O namane? Umi Hanifah. Umi Hanifah ke omayi padangan. Ya. Mergone aku karo imam, karo gatot, Karo Irman Prasojo, Agus Imam Suyanto, karo Rudi Purnama kuwi tahu sepeda ontelan saka Bojonegoro menyang Padangan ya mampir nang no, uh, Muhammad Ali Cipta nang no, kono foto-foto nang no pinggir gawan. Enek maneh iki jenenge Joni Supriyatno. Kuwi koncane awake dhewe Joni Supriyatno. Ha, terus minggu-minggu iki sausine omahe Ali Citraroso diparingi maem mbek ibuke Nah, enak foto-fotone bareng terus um, bajutno laku menyang Padangan. Ono kana ketemu uh, Umi Hanifah utawa Anik Handiman. Sing aranane Ani Handiman ki Rodi. No. Regane putrane Pak Handiman. Pandimanke ya pegawe nanggone pertamina, nanggone nah, pecopu kana. Jadi Padangan kan cedak cedak cepu. Yo kuwi critane. Terus nah saka kana balik mulai ngontel ah ya orang kesel yo ya orang bocah-bocah lagi senang lagi mabuk kelas terus jogo kompak ya kok kompakan rukun terus nah, rame-rame bebarengan dolan kue nah terus iku nah, S14 kue ya podombe kelas-kelas liane anger Waya kelas meeting Pada teko melok, Tanding karo kelas-kelas liane. Nah, sing basket ke, Sing biasanya makili ya, uh, Mbancan, Ya, atau Sugiharto iku Karo, uh, Aryawan, uh, Aryawan Jayakirana itu, Situ, karo dadang, Nah, itu, situ, Situ, karo samiran, Nah, iku sing melok, uh, kui apa basket. Nah, Liyane aku lali kabeh ceritane mbah piye. Lho nah, kuwi kelas 14 kuwi pancen menarik. Dadi pancen panggonane pojok kana ya ah, sering rame-rame. Ah engger nek gurune kosong ya kelothekan padha lia mbele aliyane bocah-bocah kuwi. Nah pancen nah yo piye carane iso seneng ing wayah sekolah ing siji papat kuwi duwe kanca-kanca nanggone no sebelah-sebelah e, ya. Kuwi ketemu ya wayah istirahat atau pas mulai. Jadi koncone iki baur ora mung uh, mau iku-iku wae. Oh ya enek maneh, Endah, Endah dhuwur. Wah, aku lali iki bocah iki saiki. Endah iki kanca. Eh, uh, enek maneh sih jenenge sapa kuwi sing dhuwur? sen keriting rambuti lanang oke. Okay. Hmm. Enek maneh, Le Masyudi enek maneh. Kuwi aku lali jenenge sapa. Heeh. Hmm. Yo, kaca-kaca ngono ya ceritane waya SMA kelas 4. Kuwi ya sekolah kelas 1 iku ya mok uh, setahun bar ya munggah, munggah ya kelas 2 terus pisah dhewe-dhewe de ana no sing mlebu biologi, enek sing mlebu BK, enek sing mlebu sosial ya A1 fisika A2 biologi A3 itu sosial nah kok ceritanya yang baru ini bariki ya kelas loro betul gitu. lah saya ini cerita kelas siji nah ini kelas siji papat itu tahu kumpul bebarengan no omai cici no jalan tamrin kono pas unggah-unggahan perpisahan kelas nah itu no kono fotone ya enak no kono, kue ya, ya lucu ya ceritane ngomong ya, pokoknya asik deh nah, menarik sekali ya. mengingat masa lalu iling iling zaman semono wayah kelas siji papat ya akeh dolanane timbang timbang si mu mergono SMA loro kui, utawa SMPP iku halamane luwe ombo nimbang SMA siji utawa SMA yang mergawe amba kuwi isa pencilan lan bal-balan ngono